langning kalanggeman aglar pandhan moncar non lir kekunang samsara tetan badan Den ampun kedelarung-delarung Lundara anggenipun Sungkawa wiwit kala wau dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara napa mboten prayogi menawi pusaka dipun upadi nggih para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken Ndara nadyan taunana windanana mboten kundur kula siap Matandara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati nggih Ndara kemareng nadyan ingipun petruk semanten ugi Gagang Semar kula urmangsa pepes bayu kang tapis dening atase Arjuna koncatan Kyai Pasopati monggo iku kinarya daya piandeling Arjuna bebasan wastra lungset ing sampiran sarah munggo ing lautan yen to nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati nggih mboten maiben mila dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinartan pambudidaya kula kinten mboten badhe wonten pepadang Den mila monggo kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggala pinanggih lan dipun astaka ndur wonten garingak ngamarta utamanipun wonten ing kasatyan Madukara ibune kulup Kanjeng Paranana dawuh mapa Para Sri Kandi kula wonten paring adhawuh mula kang sangka kuwi jumbuh lan kung diaturake Kakang Semar dina samengko aku nyuwun pamit bakal budal saka ing Madukara ngupaya menyang didununging Kyai Pasopati Kanjeng Paran muga-muga enggal entuk pepadhang nuwun inggih pangeran mugi-mugi sak mangke Madukara pangeran pikantuk pepajar saking pangawasan Ingdat kang Murwengdat ya mung rasaku kok kaya ora jenjem rasaku kaya ora tentrem sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sak karone dumadakan rasaku melang-melang kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Lah terus pripun? Apa ora luwih prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining Panakawan dina samengko jejaga ning Madukara. Amarga isi ning Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga. Mongko jumbuh kelawan ingkang ndak rasakake kaya-kaya nobab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara Kakang. Lah terus Kakang Semar lolo garing lan petruk nderek lawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku saklorone upama tak titipke Bagong ngono piye Gong titipi Ndara Sembadra Ndara Para Sri Kandi terus Arjuna endi goleki pusaka aku dititipi Ndara Sembadra Para Sri Kandi. Heeh. Ning ora kurang ajar lho, ganti kono ora nggo training ngono kuwi. Nunggu Ndara Kyai Putri kok nganggo training. Njuk ngopo? Padahal aku wong imane asor niye, Tru. Ora mungkin aku piye-piye. Bagong, wonten dawuh sagu apa ora? Sagah, Ndara. Nanging aku weling karo kowe. Nggih. Nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloro. Aja takon dosa upama babak kulite kaya kudu nyaur babak kulitmu upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab siap Ndara mboten ajeng kula mingko kalian pedamelan nek kersane Ndara ngoten kula kantun nderek mawon wis Pak Reng Tru kowe melu Ndara Madukara tak jagane aku sing tanggung jawab miat langeneng kalanggiwan akar pandan moncar
tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing Sembodra Kanjeng Paranana dawuh mapa Sri Kandi wonten paring dawuh madu kula tak titipke kelawan Bagong pun Kakang Nedya budal ngupaya menyang didununging Kyai Pasopati muga-muga entuk gawe Kanjeng Paranana inggih Raden pangeran mugi-mugi enggal pikantuk pepadhang saking pangawasaning Gusti pangeran Walat para sang Arjuna semuanya kang nyamanungsan Panutya Utama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma Bagong wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinasran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara mboten namung yuwananing kasatriyan ingkang dados tanggel jawab kula nanging kejabi-jabi saking menika panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun inggih menika Dewi Wara Sembodra lan Wara Sri Kandri si Kandri Denggul mlocot Wara Sri Kandi tetep dados tanggul jawab kula nek wonten bobol boros teng lelakon kula ingkang tanggul jawab pun niki dados tanggungan kula aja kok lara nyawa ajeng kula totohke Ndara Ayu ampun kuwatir Pandha tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ana kalodhangan nggon kuniyup saka Dirgantara ngerti yen to kasatriyan suwung kepasang yugya katuju ing inu iki eneng wujuding raseksa mula gaging aku sapa Nalindra Klyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembodra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembodra ingkang mburi Wara Sri Kandi tobat pancen para nyata aranku Wara Sri Kandi lha kok ingkang mburi wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lho lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembodra Ndara Sri Kandi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatriyan nembe wae tindak
Kersane napa, Mas? Ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kahanan Madukara. Dadi sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake Sendara Wara Sembodran Wara Srikandhi kula sing kudu tanggung jawab. Bagong, nun. Rataku ning papan kene nuruti karo karep. Karep panjenengan pripun? Suwe nggonku gandrung karo Wara Srikandhi. Mula pancen tak angkah kalodhangan ingkang mirunggan. Aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak. Mula tumuli aku mlebu jroning kasatyan ingkang wigati aku pengin boyong Wara Srikandhi. Bakal tak jatuh krama. Bakal tak mengku garwa Bagong. Mula ingkang sangka kowe ora usah melu-melu. Yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene. Mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging Prabu Kumbayaksa. Mikun sang gancing langit kelap-kelap. Katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Aja blawangan omonganmu. Aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Srikandhi. Entuk pirang perkara kowe, Kum. Lho. Kum sapa? Kumbayaksa. Kowe ngerti ora? Telung dina iki Wara Srikandhi wis menyatakan cintanya kepada Bagong. Tobat cangkeme wae penak wae nek omong. Niki menggo ngono menengon sampean tenang mawon. Niki menggo ngapusi kok. Supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean. Wedi arep watuk. Piye? Ayo ge omong soal aku watuk. Wara Srikandhi tak jaluk. Jalun. Langkana batange Bagong. Wah, saut dadi Banten kowe ya. Prata imbang yen padha-padha. Aku paten ana ya. Nek pancen kowe mentala pateni karo Wara Srikandhi, aku paten ana Kumbayaksa paten ana. Eman-eman wae dadi jatuh kramaku. Waduh. Es remuk nasibku iki. Rek dawuh Jaka Madukara aku saguh. Aku jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi. Atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal ngomah. Bagong kowe tunggu kasatyan Madukara ana kaliyane melu aku kok ya saguh ta ya. Kena nganti Ndara Janaka prisa Wara Srikandhi digawa buta jenenge Kumbayaksa. Mulih tekan Madukara goleki aku Bagong kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotampan ana panahku jelep. Modar aku. Wah wis. Iki kok mesti aku kok ngeroh to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to ning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae. Kowe kapakmu kapan dawa to. Waduh, ana Mas Agung ya.
Ya aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Blaka Suta lebih baik tak lakoni. Den. Kok tindake mandeg mangu Kakang Semar enten apa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan dina samengko kaya ora tentrem rasaku pun to mboten sadi penggalih awi diteruske tindake pun mboten sadi penggalih Ndara pun mboten sadi penggalih ngupaya pusaka langkung prayogi nimanipun panjenenganipun menggalih kasatriyan Madukara tur dasare wis enten Bagong Bagong niku nek kon jaga wah jlimete ora jamak-jamak wong bola-bali mlebu satpam ya ketompo ning bola-bali ditokke mboten karo-karuan amargane rada edan dadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam awit diteruske le tindak Gus Ndara Janaka kendel den Bagongan ana apa aja gawe kaget kowe kok dadi mlayu-mlayu matur Ndara Janaka sekulepan nyuwun pangapunten nggih Den ya ora dadi ngopo anu panjenengan jengkar wau iya dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta nggih apa wigatine buta naminipun sapa to mau Kumbayaksa terus anu napa kowe ngopo senes kok tak kira nek montorku bawa kenal pote ping kaya kapal sekaten duwe banget tenane diusumeti geni terus muni mak tok nawan nyuwun Darawara Sri Kandi dados geger lho ora tok penging to Kang tak penging terus aja gawe masalah ning terus Darawara Sri Kandi perang dhewe ayo garwane Ndara Janaka Ndara Sri Kandi ra wonge mecece ana wis pokoke ngono Darawara Sri Kandi nyuwun pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara Bagong ndak aku wis kandha karo kowe apa aku wis tau kandha karo apa aja sembrono Gong kowe iki lagi no masalah lho malah aku paham to nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku yen ngono kowe ora krasa tak tibani tangan krasa lah kok muni ora krasa ora mangke to gaya kula nyuwun pangapunten Ndara pancen kula luput terus Kong digawe njewewek raimu Kong men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan ngrekoso tenan kula soalé gawe senenge wong iki ibadah anjene ibadah mula kang sangka kuwi Bagong
Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih. Oh ya, Tru. Ya sing ati-ati, Gong. Wis ya, Reng. Sing ati-ati, Gong. Aku wis ora nembang kembang rawe, Reng. Aku wis ora nembang lali janjine, Tru. Mergo aku wis ditunduk karo Ndara Janaka. Aku ya sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku lo gareng ki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang men mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to? Nggih, nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak, aku pergi ya, Pak. Ya sing ati-ati. Ngorok kok, Truk. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis reng. Hati-hati. Sampun yen Ndara. Ora caturan karo dapurmu, Bagong. Jane kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan, malah tak anggap Bagong kuwi wonge satriya. Dheweke wani ndodho keluputane. Tumulipane nampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Duwe pusaka yen to ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandi Kakang Semar. Pepi. Kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Wah, wis jan nasibku ngrekoso tenan. Wis pisah karo wong tuwa, pisah karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku urip tanpa guna nek ora iso melu wayangan. Wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ngibarate sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Kok dadi iki nasibku wis cilaka temenanan. Ah wis. Wis ah. Tak putuske. Golek dalaning pati. Tak golek dalaning pati wae malah kepenak uripku. Ngopo nek wong ditanggung jawab ora iso nampungi tanggung jawabku. Kowe lah kae ana apa kae? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir. Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, edian kae. Ora nyemplung sumur. Wah, sumur kompa kok. Ayo ora iso dicemplungi. Apane ya? Bahane ya. Lali ya aku. Gantung apa ya? Nah, ngono kuwi lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene. Nang kene. Malah mung gondal-gandul. Ora mati.
nganu golek jek-jekan we. Jek listrik kae tancepke terus kabel tak loncot templekke ilang. Cudut modar. Ya nek mati. Nek setengah mati malah lara banget. Wis ah. Wis ah kok wis ah. Bablasen iki. Wis sananane dalane pacian tak lakoni legane atiku. Tekan bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkulmu melacat kira. Nerok anu Bagong. Kleru mudyar. Dewa kleru nerodo. Ah, berkencang waru doyong Pak Pong Bu bolong kali cudi sapa sing gawe. Bagong. Dalem Bu Kulun. Kita aja mati ya Bagong, yen kita mati wis ora ana sing bisa bakal gawe gayeng. Mekaten Bu Kulun. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya ming ora ketara. Weh. Lelembun bot ora. Ora ketara iki tegese ya pancen padha ming batin lan jeneng kita. Ming padha ngrasani lan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen kabeh kita kudu nglakoni klebu apa ingkang kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Mekaten Bu Kulun. Lah iki ngene. Pripun? Ulun tedhak ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahaning kemapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat. Jayaningrat? Iya. Merga Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah Satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Ulun titip pusaka ya. Mbok titip ki dhuwit. Titip kok mem pusaka. Nggo ngapa? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ora omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, gleleng iki. Oh, lumayan dadi bagus Ndasila. Waduh. Ngapa? Dite kobong Kulun. Gosong. Kedokokan rokok. Ah, iki senengane kok sembrono ora. Nek mboten apa-apa tesih payu niki Kulun. Iya, iya. Pinggire kok, nggih. Kita sago, mboten sago sebab menapa? Kita ulun dandani Bagong. Monggo kula ratri dantos sira. Ya ana dewa atonya lho iki. Kaditanya piye? Jare Satya bagus. Kok malah kaya Mudin. Ulun le nyipta kleru. Wah, bagus kok. Jaluke bagus. Aku dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora baleke. Tendiang. Sepatu Kickers. Wah, diapure. Buature kok sepatune Kickers. Ayo dadake sing sanyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude.
Pukulun Bathara Nraja. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Kunjuk sembah sungkem mindekem mitak. Kita iki dadi apa-apa ora pang. Inggih Pukulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih. Ya. Inggih Pukulun. Awas-awas Pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papaken ning Kancing Glung kita. Inggih Pukulun. Aduh yung. Pukulun ampun kasar-kasar. Kita mengko nek ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Pukulun berarti kedah nyewason sistem. Tapa ngrame kok nyewason sistem iki lho apa? Kedah rame sanget Pukulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapapadaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah mbeto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul Pukulun. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Pukulun? Kita bakal ulun paring tenger Bambang Astra Jingga. Astrea napa Astra Jingga. Mekaten Pukulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Pukulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrame. Luweh. Suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira genah-genah kok senengane. Edan to, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembagan kok ajeng mabur. Niki. Jebul namung kathokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bagong wis tulun sotke lho ya. Kita nek udu bagong tulun cemplungi Kawah Candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Pukulun. Kula saged renang Pukulun. Wis ora caturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astra Jingga, Astra Jingga. Madukara ora sowan. Kabar sing tak tampa Janaka nandhang susah. Susahe goncatan pusaka Madukara. Pusaka Madukara apa? Wah, Pasopati ilang saka kasadyan Madukara. Lho, ilang saka Madukara? Wah, iya. Lho, lah kae Janaka malah mrene ngono kok, Dai? Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna unten dawuh. Ngopo kok njuk nglumpruk ning pangkoning pun Kakang? Tumpu
mbok matumpa-tumpa lelakonku ing kula sandhang. Lelakon sing mbok sandhang ya kene. Pusaka Wasopati Ca. Dereng dangu menika Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra. Mongko mboten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun Kusena. Sri Kandi bojomu napa piye? Inggih kasinggihan mekaten. Lah wong bojone ilang kowe kuwi sing lanang utawa kowe iki guru lakine. Lah mbok budidaya goleki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa tok mbruki, saben-saben ketemu wong tuwa tok tangisi. Lah nek Sri Kandi kuwi garwaku mestine aku goleki. Lah wong Sri Kandi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku iki. Kowe iki lanang sing kepiye to Janaka? Nalindra Yaksa satriya sapa Raden Janaka. Nalindra Yaksa sapa Kumba Yaksa kowe sing nyolong Sri Kandi ya mati. Sampun pinanggih Kumba Yaksa. Terus ora njaluk bojomu? Mestinipun kula nyuwun. Nanging kula kawon. Lho, kalah tegese Bandada kaliyan Kumba Yaksa kula kawon Kaka Prabu. Janaka kok kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lampar. Namung nyatanipun kula kawon kaliyan pun Kumba Yaksa. Kasektenipun ngedapi-dapi. Golek jago apa piye? Menawi perlu ngaten. Yo, tutna pun Kakang. Ana wong bagus ning kok cacate mripate gedhe cilik. Rada iso tak graji. Berarti rung pate bagus. Iki sapa? Takon karo aku. Iya, dasar para nyata kowe sapa? Satriya Kleang Kabur Kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya ing kono papan dumunungku Bambang Astrojinggo. Waduh, Bambang Astrojinggo. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna?
Iya aku Prabu Kresna wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut lakune bis. Wong edan. Astra Jingga. Ana dawuh apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh, aku ora kulino ngudak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa, ning aku njaluk tulung aku kuwi ndek mungsuh. Mungsuhmu sapa? Kumbayaksa. Singgel apa dobel? Apa Prabu mbok pados sanesipun menika sajaipun edan gundulmu atos. Lho ki aja kurang ajar lho iki Janaka iki adikku kok tau iki gundulmu atos. Aku wong waras kok dunekke edan. Aku ora trima Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Rumangsaku sapa jenenge Astra Jingga iki nek entuk dolop kok arepe lucu. Coba njajal do meneng rak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Kuwi trik pementasan kaya ngono. Sago mbantu ora? Sago. Nek sago mbantu mangkat to. Uang perjalanan. Wong bantu kok uang perjalanan barang ki mah ayo wis mangkat to. Ngestake dawuh. Sapa mungsuhku jenenge Kumbayaksa. Kendhiaret. Legandang dening aku. Mangkat to. Legandang jangan legandang. Janaka wonten dalu. Kowe ngerti ra kae mau sapa? Mboten ora Bu. Ora aku tak takon karo kowe kok kono kawanmu kok gotang siji. Bagong kula ken tunggu kasatriyan jalari Sri Kandical mila Bagong kula tundung kesah. Tok tundung kok nggih. Tinimbangane kula pejahi tinimbang lawlung kesah ngantos sak pejahipun boten srawung kalian kula. Wong iki nek dijangka patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Kae mau iki. Estu. Iya. Wantun nek iki kula ndasmu. Wis aja kok gawe lara atimu. Wong dhek blegere ya nalika ngono iki kok blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Toya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Nabrak. Woi latar. Sapa iki Bambang Astra Jingga? Kowe sapa? Prabu Kumbayaksa. Kowe sing nyolong Sri Kandi. Ya dasar para nyata. Apa kowe dadi jagoning Raden Janaka? Tok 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 tok. Weh dadak keluruk bareng. Weh dadi jagoning Janaka jaluk Wara Sri Kandi. Ora bakal awenehake lakon mati drek. Waduh. On. What? Why? Ah. Ruket keket ya samya Bandayuda ilang wujuding
Bambang Astra jinggo mewah Prabu Kumbayaksa babar sedating wujud Begawan Durna Sumawana Kilura Bagong datan kantun Dewi Wara Sri Kandi. Sabar. Oh, alah. Lole. Oh, wis pahit ora. Ayo ndi Ndarawati Kandi. Oh, bakal iki tak papanke ning kalpikaku. Toke. Watono. Iya. Sri Kandi metu kowe Sri Kandi. Tobat, nuwun sewu penemban. Ah iya aku sing dadi buta, tobat nggilani ora. Wong sing wedoke gila kok kowe ngoncet wae ora. Nek nganti konangan Ndara Janaka piye? Sing nyolong Sri Kandi bapa gurune dhewe. Apa ora wirang kowe? Oh, aja nganti konangan Janaka, Bagong aja nganti. Melumpuk dadi siji kowe. Bapa Durna bapakku. Lho, bapa menemban. Oh nggih, Riya Janaka Werkudara iya. Kok wonten mriki? Niki sing dadi buta. Lho, dadi buta sapa? Kumbayaksa sing nyolong Wara Sri Kandi. Bapa Durna menapa saestu? Oh nyolong ngampura ya Janaka. Gurumu nyolong Wara Sri Kandi. Apa iya? Takonono dhewe. Apa iya Durna bapakku? Iya mung golek kegiatan kok. Golek kegiatan kok kaya ngono ora. Semangkean. Aduh mati aku Janaka. Wonten ta? Aku njaluk ngapura ya, Nggen. Bapak Durna mboten dados menapa. Prabu Ndarawati kula nyuwun ngapunten. Nggih, pinjang malih sampun dipun wangsuli menika mboten prayogi bawa penemban. Oh nggih, Werkudara. Nggih. Nyuwun ngapura ya, Werkudara. Yo. Bagong aku tak mulai ya. Perjanjiane? Perjanjian apa? Ora apa? Ora kok. Sapa-sapa kok dijak perjanjian. Ngarep njaluk dik kok perjanjian. Bagong ora ndremis. Plak ndasmu. Wah iki jane milane karo bapakne tenanan. Wong salah kok iso diayomi. Pun mangkondur. Oh iya Bagong aku tak bali, Bagong. Bagong, non. Aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Panjenengan badhe napa? Ngersakaken pusaka mboten. Apa kowe ngerti? Ngertos. Pusaka apa? Kyai Baso Goreng. Pasopati. Niki? Iya, diparingi sapa? Pukulun Bathara Antarada. Ngendikaning Pukulun dipendhet saking Kasatyan Madukara dipun paringi kanugrahan supaya wayu pusakane saya sentosa wayu Jayaningrat. Nggih, iya. Nganti gugut ta ya aku. Ngaturke panuwun ya Bagong. Nggih, sami-sami mboten dados menawa. Iya. Yen ngono pusaka ben bali marang panguwasaku. Monggo dipun asta. Monggo. Iya, Bagong. Matur Janaka, ayo Janaka. Mapunten Koko Prabu. Kok ngawur lho dolanan pusaka ampuh kok ning ngarepe wong tuwa kok ditong-tonge kok nek nyunyuk ra aku cilaka to. Nggih. Yen ngono sing dadi Bambang Astra jinggo mau kowe. Kula sing iso mbalekke pusaka ya kowe. Bagong. Nadyan kowe kuwi derajate ngaceplik, kowe derajate batur.
keluputan ingkang mbok sandang mbok dandani kanthi becik malah bisa gaya pewadang marang Bendoro. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong. Mboten gantos menapa sing wigati sedaya pun lancar, pun rancak, pun wilujeng. Iya. Awi sami suka-suka parisuka Ndrawina Ndara. Iya Bagong.